Stop. Nah. Enten musike ta? Enten musike. Enten, Dik. E minor, E minor. Endi? E minor. Endi sing E minor. sing orjen? Nah. E minor. Merga do kurang solawat. Ing akhire uripe ra nikmat. Gampang kejegur maksiat. Uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk neng koncoku, ayo padha ngakehke sholawatmu supaya tentrem atimu, selamat dunya akhiratmu. Sholawat, ayo sholawat, sareng monggo wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, wong malaikat wae sholawat. Kepingin nikmat ayo sholawat, kepingin sehat sholawat, pengen syafaat ayo sholawat, kepingin ayem sholawat, kepingin adem ayo sholawat, pengen tantram ayo sholawat. Sareng monggo sholawat, ayo sholawat, wong Gusti Allah wae sholawat. Sholawat, ayo sholawat, wong malaikat wae sholawat. Kepingin nikmat ayo sholawat, kepingin sehat ayo sholawat, pengen syafaat ayo sholawat, kepingin ayem ayo sholawat, kepingin adem ayo sholawat, kepingin tantram ayo sholawat. Stop. Sinden mendel orjen meneng khusus jamaah sing rawuh. Sareng-sareng monggo nggih. Sholawat, wong Gusti Allah wae sholawat, wong malaikat wae NKRI sholawat, bertobat. Tepuk tangan semuanya, hebat luar biasa. Luar biasa. Wah, ngeten iki lho. Jenenge wong ngalap berkah niku mboten kados ndalu punika. Nggih. Betake panjenengan lan kula netepi darmane budaya wong sebagai seorang seniman ning aja adoh-adoh karo kiai, aja adoh-adoh karo alim ulama. Betul. Dadi seniman kudu sing cedhak karo kiai ben ora lali karo dalane, ben ora lali karo kewajibane. Betul. Wah, hebat luar biasa. Mapan wonten pondok pundi ten menika?
Nggih menika wau wonten ing pondok Nurul Islah. Nurul Islah, sampeyan apalane meng pondok Darul Nikmat tok ae. Kok iso lho? Pondok niki lho Nurul Islah niki lho. Nurul menika cahaya, Islah menika tegese rukun. Dadi cahaya kerukunan dalu punika rawuh sedaya para jamaah mung kepengin gayuh kerukunan, keselamatan, slamet donya lan akhirat. Allahumma amin. Wah, luar biasa. Luar biasa. Remen sanget kula. Nggih. Nyawang sinden-sindene wis padha ngagem peh. Kok iso kaya duren. Kok iso duren iki lho? Dibrongsongi ndase. Biasane ora ngene terus macak ngene iki ya wah luar biasa sanget. Biasane semangate luar biasa. Nggih. Bengi niki wau anu mergo anu ketutup saka jilbab. Nggih. Ah tapi mboten dados menapa. Nyatane sing kepareng rawuh salam sungkem takdim bekti hormat dumateng sedaya para alim ulama, para kiai ingkang kepareng rawuh, para Gus Bunyai sedayanipun, para santri ingkang luar biasa saestu. Wah. Kula yakin dan kula percaya budaya seni wayang kulit tidak akan hilang dari bumi Nusantara. Mergo nek wis para Nusantara niku saka tembung NU, santri dan rakyat wis manunggal dadi siji, insyaallah negara Indonesia dados negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Hebat luar biasa. Luar biasa. NU, santri, rakyat. Dadi siji manunggal Nusantara. Wis ora mungkin diogak-ogak, ora mungkin dipecah belah mergo NKRI menika harga mati. Nggih. Wah, seneng kula saiki. Kene ya lho, Kiai kampung. Rene aku iki pesenan iki. Pesenan sinten? Pak Kiai Gus Hari pesen niki kon nggawa. Rencana ajeng ditumbas. Pripun to? Gus Hari kok. Gus Hari. Nggih. Niki kon mesene Mas Mondol kon ngejak sampe nek pentas rencana arep ditumbas. Arep go apa? Go cethik geni lho. Raiku kaya rencek no piye kok. Lah wong iki ya sing sabar iki ning gone pondok pesantren sowan para kiai, para gus-gus alim ulama, enek tetembungan ke innallaha ma'asabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah. Lah dadi wong iki kudu sabar. Kudu sabar. Lah nek nuwun sewu, lah nek kesabaranmu, keikhlasanmu antarane kowe karo aku, ya moh kalah to Mas nek aku karo kowe. Wong al ikhlasi ruhul ibadah, ikhlas kuwi roe wong ibadah. Mulane ibadah apa wae landasana dengan keikhlasan. Keikhlasan. Contone kaya aku, nek kowe mesti gak paham. Piye? Awakmu wong muslim. Muslim. Awakmu wong Islam. Islam. Lanang pisan. Lanang. Wayah Jumatan awakmu salat Jumat. Salat Jumat no. Jelalah pas salat Jumat melangkah neng masjid. Terus sapimu ucul ngebyong tandurane tanggamu. Apa yang kamu lakukan? Sebagai orang Islam Muslim, Jumatan no. Sapimu mangan tandurane tanggamu nesu dosa kowe. Ya ngopeni sapi sik. Ora oleh pahala, ora entuk salat jemaah, ora oleh pahala ngopeni sapi. Sapine jak Jumatan. Wong edan. Apa enek kok sapi jak Jumatan mlebu masjid iki lho, berarti kurang ikhlas. Kurang ikhlas. Beda karo aku. Lah nek awakmu? Ya pertanyaane iki lho. Pertanyaane mau. Dina Jumat. Iya. Awakmu sebagai seorang muslim, ya. Lagi 5 langkah arep nang masjid. Lah terus sapimu ucul ngebyong tandurane wong. Piye sing mbok lakoni? Sebagai wong sing ikhlas, aku tetep budal nang masjid. Sapimu ngebyong tandurane wong. Sapine sapa? Sapimu. Aku pun duwe sapi. Kok lancang kowe? Kok lancang? Wedhusmu. Aku kowe Jumatan. Wedhusmu ngebyong wong. Piye sing mbok lakoni? Wedhuse sapa? Wedhusmu. Wedhuse sapa? Wedhusmu. Aku pun duwe wedhus. Mosok wedhus. Aku sapi ra duwe, wedhus ra duwe. Yo wong kok melarate ngalam donya iki.
Sapi ra duwe wedhus ra duwe. Lah pancen ya seniman kok. Nggih. Wong seniman, nek seniman ki tugase apa kuwi sebagai seorang seniman tanggapan ngene iki ya ora mungkin ngopeni sapi ngopeni wedhus. Nggih no. Mas Alek ki ya ora mungkin ngopeni sapi ngopeni wedhus, dhek sing diupeni jago ngono lho. Lah dienggo apa jagone? Pitik to tarungan modele kaya untulan to. Oh ora len kuwi biyen. Biyen ngono. kuwi biyen. Oh biyen. Nggih. Saiki ya pancet ngono Wis. lho. Ora ya Mas ya. Niku lak sadereke kula tepang kalih Rama Kyai Gus Hari. Gus Hari. Nah. Nggih, tapi sakniki alhamdulillah. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Sakniki kula pun mboten minum-minuman keras kula pun mboten ngeten. Ngeten pun mboten. Oh, sakniki kula alhamdulillah pun ngeten Mas. Alhamdulillah. Wis tobat. Wis gelem salat berarti wis gelem ngene iki. Salat riyo. Lah ngene iki. Sak ember. Oh, Alah malah sak galon. malah sak galon. Wong nuwun sewu nggih Mas Alek nggih. Nggih. Kados pahargyan dalu punika Hol Kiai Mageti. Nggih, leres. Betakipun napa to para kiai, para alim ulama menika lak estunipun nguri-nguri kabudayan. Nguri-nguri kabudayan. Wong wayang menika jarwa dosake wajibe sembahyang. Nggih, leres. Ana sing ngarani ringgit merga mbiyen Sunan Giri sing nganggit. Nggih. Wayang menika wajibe sembahyang, ringgit Sunan Giri sing nganggit. Ana tengen, ana kiwa. Tengen kuwi tegese ngantengke bab angen-angen. Nggih. Kiwa iki lho hawa. Dadi Nggih. kiwa niki hawa tok niki. Nggih, nak niki sing kiwane mriko. Nah, kiwa karo tengen. Lah kiwa nek saka kene kan lho kiwane teng mriki. Tengene teng mriku. Nggih. Mulane pagelaran wayang kulit menika tontonan ora mung tontonan ning kebak tuntunan lan tatanan. Nggih, pitutur Niki lan pituduh. Pitutur luhur kanggo anak putu nggo ninggali anak putu. Leres. Warisan kanggo anak putu. Iki tegese nandur keapian utawa nandur kabecikan. Ngono. Mulane mbah-mbah mbiyen ki ana tembunge Mas. Piye? Sapa sing nandur bakal ngunduh, Nggih. sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Nah. Falsafah hebat luar biasa iki. Rungok lho. nondol. Ora paham Sik to balenono falsafahmu mau. Sing nandur bakal ngunduh, Sing utang bakal sing nyaur. utang nyaur, Sing gawe mesti nganggo. sing gawe nganggo Sing nandur ngunduh. nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Ingah ingi plongo. Sing utang bakal nyaur. Alah tangga kowe utang kok malah minggat. Ora nyaur. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur kae parep dinggo dhewe. Wong duduk kubur kae ora arep dinggo dhewe. Malah serangan sing ra duduk teko-teko kari gletak. Wah. Ya pikirane wong cetek kok, Pikirane Mas. cetek. Pikiranmu ki pikirane wong cetek, wong falsafahe dibantah. Lah iya. Mulane wong ki ya nuwun sewu nek kula kalih panjenengan umpama wawan pangandikan catur netra Nyambung. cara wong ki ya padha normale. Nggih. Lah niki lho nuwun sewu. Sampeyan pirsani to antarane ndas karo blangkon gak rukun niki jane piye? Iki lho jane ndas piye? Kok sirah karo blangkon gak akur blas iki lho. Ya akur wong blangkon karo sirah manggone ning sirah. Lah klodo lho, lah nek aku kan pas. Nah, Masalah ya pas. pas. Lah kowe klodo ngene kok Lah iso. piye lho? Iki mau kok ngomah ya pas. Nah, Kok terus? malah kaya ngene. Bareng nang kene hawane adem, ndasku malah mungkret. Malah cilik ngono ndasku. Wong ndas kok iso mungkret nuwun sewu Nggih. nggih. Wong ki ana tetembungan. Ajine raga kuwi saka Busana, ajining diri, saka lati, ajining awak, saka tumindak. ajining diri saka lati. Wong ki nek omongane apik kuwi mesti diajeni karo sapa wae, Mas. Nah, ngono lho. Wong ki anggere omongane apik, omongane penak, suarane apik, suarane penak kuwi mesti regane larang. Contone kaya Mas Alek. Suarane apik, suarane penak, payune ya larang. Ngene iki lho 40 sewengi cekel tangan. Suarane apik mesti diregane larang sinden ngene iki sewengi. Suarane apik. Ora mati 5 juta sinden iki merga suarane apik, ajine diri saka lati, angger suarane penak mesti payune larang. Dadi nek suarane apik mesti payune larang. Payune larang. Wis mesti wi. Mesti Kowe ngerti sapi? sapi yo ngerti to kok iso. Sapi ke suarane piye? Suarane sapi yo wah ngono. Kuwi apik apa elek? Yo elek wong wah ngono kok. Wong elek kok dhewe ndek besar kae malah payune larang.
Suarane muah ngono tok malah payune iso 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon muni muah no, payu 40 yuta. Kudu mikir do iki. Kudu mikir iki lho. Mosok enek dalang kok dipadakne karo pedet. Lah iya ta. Wong dalang kok mbok padakne karo pedet iki lho. Jarimu nek suarane apik. Suarane apik, payune larang, sapi suarane. Wah, apik apa elek wi? Elek. Elek kok malah payune larang, ndek ben nek besar ke lho. Mayune malah mung mahne 100 yuta, 120 yuta. Jajal masalah kon kuwi. Mah ngono. Payu 40 yuta, renek wong ngenyang blas. Lho, tegese iki ajining raga ki saka busana. Wong ki anggere busanane besus, busanane apik, busanane pantes, kuwi mesti payune ya larang. Nah, Contone kaya Mas Alek nganggo kejawen jangkep blangkon beskap jarik ketok miyayeni ketok mibawani payune ya larang. Nah. Semono uga sinden lho. Nganggo kebayak nganggo jarik berukut ketok rapet payune larang. Mergo ajine raga kuwi saka busana. Angger brukut, angger rapet mesti payu larang. Mesti wi. Iya. Kowe ngerti purel ning karaoke? Kowe ngerti purel ning karaoke apa ora? enak atiku. Parake kok merono. Piye maksudmu lho? Kowe ngerti purel ning karaoke kae? Ya ngerti lah. Roke iki lho malah sakmene gitu. Roke ming sakmene. Kae malah iso 8 yuta, 9 yuta sewengi. Jajal, sinden iki berukut kaya ngene iki. Payu 8 yuta, 9 yuta. Oh. Malah sing sakmene lho malah payune Ya larang. ora oleh dipadak Roke sing sakmene iki payune larang. Payune larang. Nek sinden. Sinden iki lho paling lho 750 lho sementok. Weh, pelecehan, pelecehan. Kuwi lho kadang jadi potong karo dalang. Padamu nek. Kowe iki aja ngono lho. Nuwun sewu Mas Dalang nggih. Di sini itu yang berkuasa penuh itu dalang. Kekuasaan seorang dalang itu penuh dalam pagelaran malam hari ini. Sebutannya wae dalang. Dalang kuwi tegese ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dienggo, sing elek ayo ditinggalke. Kowe aja ngino karo dalang, aja ngenyek pegawean dalang. Dalang kuwi gawean sing abot, rungokno kupingmu. Dalang kuwi abot. Dalang kok abot apa ngangkati gamelan? Apa masang debok? Wong teko-teko ari lungguh karo tok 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 kok muni abot. Ngone 50 dinyang ra oleh. Aduh kok ngenteni neh. Ngene lho Ndol, dalang ki gawean sing abot. Abot ki apa ngangkati gamelan, apa nata debok, apa ngangkati desel? Ya ora. Tegese abote dalang kuwi melek tekan pada esuk. Wong yagane kok apa ya turu, wong ya melek teko esuk. Nyuwara terus lho. Wong sinden iki apa ya bisu, wong ya nyuwara teko esuk. Tegese ngene lho, kok ora perkara melek, ora perkara apa. Berarti seorang dalang ki mergo dalang ki tanggung jawabe gede. Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang rungokno kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ngentahi kowe iki? Ora iso. Sukses orane pagelaran bengi iki tergantung dalang. Ora suksese pagelaran bengi iki ki ora perkara dalang. Lah tergantung apa? Tergantung genset. Enek dalange, enek yogane, enek sindene, nek renek jensate apa arep garingan, arep pedhot gorokane apa piye? Wah, yo wis iki menjatuhkan tenan, Mas. Lah nggih. Berarti suksese bengi iki tergantung Genset. nek ngono ya sing penting ora genset. Lah apa? Sing penting solar. Nah, bener. Enek gensete, uga enek solare. Apa arep mbok uyui gensetmu? Solar terpenting. Nah, Nek ngono sing penting ora solar, Lah sing penting apa? sing penting pom. Enek solare ora enek pome leh marep tuku nang ndi. Nek ngene bakul brambang ora enek. Berarti sing paling penting, Sing penting pom. nek ngono sing penting ya ora pom. lah napa niku? Sing penting tanah utawa bumi. Bumi sing paling penting. Ora enek bumi, mbok encepne ndi pommu. Lah, Bumi paling penting. Nek ngono sing penting ora bumi. Lah sing penting. Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis entek.
Ya wis entek mbok parakne mrono ya wis entek kok iso. Lah nek ra dadi parane rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Ha wis tegese ngono iki padha menjatuhkan harkat martabate Mas Alek sebagai seorang dalang. Ngono. Wong dalang ki nuwun sewu ya dalang ki adalah seorang pemimpin rombongan. Dalang pimpinane ibarate yoga iki anak buahe. Ibarate dalang iki kaya sopir. Mulane sopir kan mesti manggone ning ngarep, ngguri penumpange ngarep dhewe mesti sopir. Sopir mesti manggone ngarep. Lah, betul. Ora mesti. Lho, mesti sopir ning ngarep. Ora mesti. Kok iso? Enek sopir sing manggone ning mburi. Sopir apa? Sopir becak. Kae penumpange ning ngarep, sopire ning mburi. Bener to. Aku malah goblok ta bar kowe. Ya bener apa sopir becak kae manggone ning nguri, penumpange ning ngarep bener mondel. Lah yo masih bener paling nek gak ning guri ya ning ngarep. Wis entek jenenge sopir nek gak ning guri ya ning ngarep. Nah, Enek sopir sing manggon ning tengah. Ora enek. Enek Sopir apa? sopir dokar. Kae dokare sing ngarep. Terus kusire ning tengah, penumpange ning mburi. Berarti sing sopir manggone ning tengah kuwi sopir dokar. lah ngarep dhewe. Arep dhewe jaran, Jarane nganggo. gawe kacamata. Lah sebab apa jaran kok gawe kacamata? Kae ngono, isin. Lho jaran kok isin? Ya isin wong gawe sepatu, gawe kacamata kok gak gawe celana. Per yo isin. Oh. Paham wong padha jarane. Sing tak karepke iki ngene lho. komunitase. Dalang ki ibarate kaya imam. Cara wong salat dalang ki imame, yoga ki makmume. Mulane dadi imam ki mesti manggone ning ngarep. Paham ora kowe? Wis mesti iki. Wis mesti. Mesti Kowe tau takziah ora? Tau nglayat ora kowe? Ya sering tak wong Islam wajibe ya kudu takziah nglayat to. Tau salat jenazah? Tau ora? Tak perasaanku gak enak to Mas. lah ya. Imam mesti manggone ning ngarep. Imam mesti manggone ning ngarep. Kowe iki ketara nek wong ora tau takziah, ora tau nglayat. Kok iso? Ora tau salat jenazah ta kowe? Tahu. Tau salat jenazah? Tahu. Ngarep dhewe apa kae? Oh iya ya. Nah, ngarep dhewe, Ngarep Genah dhewe jenazah, ngono. mayit jenazah. mayit, jenazah. Iya. Terus imam, terus makmum. tumon. Wong salat jenazah iki imame ning kene mayite ning dhuwur gendeng. Oh iya. Berarti Oh. sing ngarep dhewe dudu imam. Ya dudu Sing ngarep dhewe jenazah utawa mayit. oh, paham Mas kula. Bener, Ternyata ngarep dhewe niku mayit. Mayit. Nuwun sewu Mas Mondol nek umpama aku, Mas Alek lan awakmu cara pengen dadi pengarep no kowe pengen manggok ngguri apa pengen manggok ngarep? Ya Mutar. pengen mangguk ngarep no, Pengen dadi pengarep. pengen dadi pengarep. Wah, wis pantes berarti dadi mayit bocah iki, Pak. Ayo. Balike Mas ning Mondol, aku tekon karo kowe. Ha, Sesuatu sing apik kuwi kudu ndang dilakoni aja ditunda-tunda, bener ora? bener. Nggih. Swarga karo neraka milih ndi, Mas? Lho, milih swarga no. Lah ngopo ora ndang budal? Nah, entar Ayo ndang budal. Bang budal wong wis pantes dadi mayit ya kowe. Sik to kok balike ning aku to. Lah ke mayit apa ora kok? Urung Lah apa? agek calon mayit. Wong calon iki kan ya mesti wong kabeh menungso ki ning diparane nggih to Mas. Nggih. Gedhong ana, kuncen ana, taun ana, windana ana, wong mati mangsa wurunga. Betul. Kulo nafsi dha'iqatul maut kabeh sing ambekan, kabeh sing urip, kabeh sing ana nyawane mesti bakal mati. Bakal mati. Mulane ayo padha fastabikul khairat berlomba-lomba dalam kebaikan, dalam kebajikan. Kebajikan. Wah, salam hormat Nggih. Bapak Ketua DPR Kabupaten Magetan Gus Ratno nggih kepareng berkahi Nggih. rawuh matur sembah Sembah nuwun Gus nuwun. rawuhipun lan sedaya para santri, sedaya para pini sepuh, bapak-bapak sedaya wah hebat luar biasa. Hebat. luar biasa. Wis. Nanjake pesinden mumpung Nggih, no. disiapi. Gliak-gliak watone kecandak gremat-gremet. Watone slamet. Sareh-sareh watone pikoleh. Lah, umpama diwenangake milih sinden sakmono akeh, endi sing mbok pilih Mas Endi Mondal? sing kok pilih? Nek ndang milih endi? Pilih iki lho. Eh? Alah. Iya. Sing di. Iki lho. Nah, Oh iya. ora mripatmu kok kira kowe ngingeti anduting kono kok mripatmu nandi to mau? Lho. Kene lho. Dicane dia tangane dia kedek Nah, jeneng kok kleru sing di. kok. Alah.
Kaya wis cocok lho kowe iki. Ya Cocok. cocok kowe. Tir padha irenge. Sir padha gendenge. Padha senenge. Padha senenge. Sosok wadahe kendi Cocok rasane ati. antarane Mas Mondol karo Mbak sapa kuwi? Mbak Dian. Mbak Dian. Kowe Betul. ngerti kepanjangane Mbak Dian, Mbak sapa? Dian sapa? Mbak Dian cuk. Lah. Ngawur. Neng pondok. Neng pondok. Oh iya ning pondok, Din. Ora Lali paham. aku. Ora wereng. Iki ngono jenenge Mbak Dian Hapsari Susilawati. Sama Iya, coba. Dian Hapsari Susilawati. Iya kan? Mbak Dian Hapsari Susilawati. Ora ngono, Dian Hapsari Susilawati. Mbak Dian Hapsari Susilawati. Kene rada maju kene, Mbak. Wah. Pidalem saking pundi, Mbak Dian? Saking Podang Sambirobyong Magetan. Oh, asli putra putra daerah. daerah. Podang Sambirobyong Saking Magetan. manuk podang, napa? Orang Rango kaya manuk. Podang, Podang. Podang. Mbak Dian Hapsari Susilawati. Terus sekolah menapa sampun lulus atau sudah berkeluarga? Nggih, aslinipun Jawa Tengah meniki hijrah dhateng Magetan. Oh, Derek asli Jawa kakung. Tengah hijrah wonten Magetan derek Nggih. kakungipun ngentutne jago. Ngetutke kok ngentutke. Ngetutke. Ngetutke. Hebat. Mas Mondol, wong enek wanut dayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang goya mawate aja ngemu sudama. Wong awakmu kok malah meneng ae iki lho njut kepiye kowe kuwi? Iya, janji oleh anyar. Wong kok ayune kaya ngene to Mas Mondol. Lah iya. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning merati, sapa wonge ra pengen nyipok. Piye dal Pak Cipak? Modele kaya ngene tak cipok muni. Muni piye? Mak puk. Lah. Cangkem kok kaya bukaan botol. Nuansa percintaan. Mas, iku ora bukaan botol. Apa Mas? Kayak silet pitik. Oh, si ora oleh muni silit. Lah kowe muni. Lewi. Iki coba. Minimal ki ketemu wanita sing kaya ngene iki minimal yo digandring lah. Gandrung. Gandrung. GANDRU mateni NG. Gandrung. Gandrung ding. Iya. Sing nuansane percintaan. Nuansa katresnan, Ah. nuansa cinta kasih, nuansa percintaan karena kita adalah cinta damai, cinta persatuan dan kesatuan. kesatuan. Oke, silakan Mas Mandal. Slindro. Blangkone dicapat gini lho, Ben. Lah, ngene. Pak Malih Padang. Lho ngenyek, padha karo ngarani ndase iki lampu napa piye? Kok kira lampu? Iki ngono dudu lampu. Iki dudu ngono lampu. bakso beranak. Kowe iki yo ngawur. Lah apa kuwi? Iki dudu lampu, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Kono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat Sing arep dilat iki sapa? Wis syukur. Ah iki jelas kok. Mas Raga nduke kok gak nggawa. Nah. Tak ganjel isik Mas ben gak gledek kae blangkonmu. Oh, Mane nek ketara nek blangkon sewan. Lah wong yo sak pethuke iki mau. Ah, wis sae to Mas. Alape. Lah Sae ngeten. Ayo Yogjan. rukun Islam. Alah. Wong gandrung kok rukun Islam lho. Gandrung ya percintaan. Mas yo gandrung percintaan kudu eling 5 wektu. Oh, ya ora apa-apa berarti. Ora Ya rukun- apa-apa. Rukun Islam ora apa-apa, ora apa-apa. Nggih. Engko duet. Cunduk kelawan panyuwun saking Mbah Kuat. Kagem jamaah sedaya. Lah alah, Mbah Kuat iki wong ngegong ning kene kaya melok njaluk. Kaya melok njaluk. Kok tumbas. Nggih. Nek rukun Islam ya ora apa-apa. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa, aku duet karo Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Dijumbuhke. Rukun Islam. Apa
apik lho suarane. Apik suarane, raine sing elek. Ya nek pengin apik ya dicet. Kelakuane barang. Kang lima puniki Bojone ya wayu lho jane. Ya ayu tapi gene ndase. ya enek tapi nyenil ngono. Katindakno mring para sasama Coba ganti sliramu Yayi. coba ganti sliramu Yayi. Alah. Ya seneng kok. Ndek. Aja pada Aja nganti ditinggalke Ya. enak cocok lho ya nek padha kurune, sing lanang kuru, sing wedok kuru, nek ambung-ambungan iso muni lho mak kelotak ngono. Iso kaya wong rondo. Gak iso. Ya. Ndek. Ya. kula to. Iya gentenan. Iya no. Rukun Islam niki. Mak, Ayo, genen Endal. mondo. Sahatate kang angka siji. Bangga. Kang angka loro. Oh, Kaget aku. bener. Marahi mecah konsentrasi. Iya. Sari nggih, Mbak. Kang angka loro salat dene kang telu. Apik. Poso-poso nindakne Ramadan. Wale. Iya. Ramadan nindakno poso kapajakat kang limo ngibadah haji. Genta sampean bareng 1 2 3 Mas Mandel. Rukun. Ngono tak dislering lho, slering dalange mesti slering sampean. Slering. Rasa ganggu ngono Aja nyapet to ganggu. jane. Kok ganggu? Lah jarene bareng. Bareng iki mesti Mas Mondol karo Mbak Dian. Bagian Iya, apa Pak. melu-melu? Udah diapani? Tonggo ya melu nginceng 1 2 3. Iki sapa sih? Bareng. Ngono tak tembak. 1 2 3. Rukun Islam Bisa meneng ora? Kok ngrusu Oh, dhek wis meneng lho kok iso. Dhek wis meneng. muni yo. Ciro lu. Rukun Islam Islam Wah. Niki sampun bawanipun dibablaske napa, Mas? Bablaske pepeling ning digarap cara Jamu-jamu. Nggih, jamu-jamu, Mas. Oke. Ah. Siap. Ya, garap jamu-jamu. Lon-lonan. Ya. Ga. Yuk, aturake. Yuk. Garap jamu-jamu, yuk. lumo nemo. Yo. Wos wancine tansah eling. Wis
wancine tansah dielingke wis wancine Konco katur pringarsanipun Bapak Kuat, Mbah Kuat. wis kemandang jane sambayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagahe agama tansah dijaga kanthi istiqomah lan satemena luwih sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar salat saya dingetake tindak mungkar magrib lan isa cangkepe prayogan meti tambah salat sunahe jo sembrono iku perintah agama Ya. Besok Suharto Nene narnane wis wancine tansah dielingke Wis wancine wancine padha nindakake andang sumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran la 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 cagahe agama kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tepatina luwih sampurna yen yen berjamaah. Hey, La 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 la. Ditambah Salat sunai Sembrono iku perintah agama Dunya mung sedoyo Sabar tawakan pasrah iku kuwasa. Yen kepareng Besok besok munggah munggah Suharto Iya. Hebat, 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 Sembah hebat. nuwun, Mbah nuwun Iya. sanget, matur nuwun, terima kasih siap, Mbak Dian. thank you, sukron suwondo ya. Malah teko dalang. Iya. Hebat, hebat. Hebat. Nyatane menapa menika tembang sair kagem siar, agama suci lewat kerawitan utawi lewat gamelan inggih Nggih. saged sekeca dimidhangetaken. Wonten ing Solo menika nggih wonten gamelan naminipun sekaten. Oh nggih, Nggih. wonten keraton Kasunanan. Nggih. Menika Slendro
isinipun 1, 2, 3, 5, 6 nek digunggung 17. Nggih, nggih. Nggih. Mengku pralampita wong niku aja nganti ninggalke 17 rakaat. Nggih, leres Wah, sanget. Wong sekaten menika saking tembung syahadat tain. Nggih, leres. Tegase wong menika kedas menapa menek wis gelem ngucap syahadat kudu gelem nindakake dawuh-dawuh utawa perintah-perintahing Gusti Kang Maha Kuwasa lumantar Kanjeng Nabi. Nggih. Hebat. Enten sing bingungke Mas niki. Lah kok saged Nggih. pripun? Nggih, niki arep bukan perkara agama. Nggih. Lah niki setunggal niki bingungke niki. Kok saged, Mas? Nggih, gen nyuwun dawuh nggih. Mumpung Nggih, niki kebak para Kiai. kiai ingkang rawuh. Nek kula mboten ben saged. digenahke. Kula tak nyuwun pirsa kalian para alim ulama, Nggih. para kiai ingkang langkung pono. Utaminipun Gus Harit. Nggih. Wuni pirsa. Ditekekan. Sinten? Inces. Oh, alah encis ta. Monggo Mas encis. Lho, Tapi ta? kok emas? Mbak, inces. Inces. Ora disepati ta? Yo, sepote to. Goyang. Heboh. Goyang ta. Goyang. Yo tinembok ndrenyohake bareng lan kentrong tipung suling sigrak kendangane. Sampeyan niku pripun to, Mas? Pripun? Wong piyayi putri ngoten kok sampean ngamature niki piyayi putri asli. Kok bingungke bingung pripun lho? Wong putri niku kan tegese ngagem ngadi salira, ngadi busana, ngagem jarik, pupune tansah dipepetri. Lah nak pas Putri asli niki. Lah pas salat Jumat kok tumut piyayi jaler. Lho, wah repot ora berarti oleh. ya ora oleh. Ngoten Nuwun iki. sewu asmanipun sinten? Dedek paring asma Mbak Inces. Dedek paring asma Mbak Inces. Saking pundi mian menika saking pundi kok mian piyambakan mian mboten kalih sinten-sinten to mian menika? Nggih kali bapake lari-lari. Weh, kalih bapakipun lare-lare. Nggih. Ya ampun. Oh sampun kagungan garwa ta? Metu ndi? Metu kentol. Mboten metu kene. menawi kan kados kula niki ya sesar. Sesar. Nggih, wong saiki kan peralatan saya maju, Nggih, saya saya canggih. Kedokteran saya maju kok ora metu dalane kan iso dilewatne dalan liyane. Ya. Ngono Mboten saged medal dalan ngajeng nggih medal dalan wingking ngoten. Ya padha karo iki Nggih. karo mbok ya ditokne kok guri. Kok orang iso metu ngarep kok dalan guri iki? Maksudnya niki wau lho kan teng mriku kan rame banget kula medale mriki ngoten lho. Oh, mergo akeh para tamu. Nggih. Iya. Sampeyan asli saking pundi to, Mbak? Saking Baben. Wah, jelas Wah, iki. Wah, Jelas iki. iki. Mbak Ben iki nggon apa to, Ndol? Gun begenggek. Ngawur Ora Mas. Biyen saiki Saiki wis ora ono ya. ora ono kok iso. Ning kono ki Wah, wah, nggone bakul pakan manuk. Oh, kroto. Nggih kroto. Jenengan purun nutuli kroto kula. Alah wong krotomu ya padha karo krotoku. Mong kaceke nggonku rada gilap sithik ngono ae. Nggih, aku jane ning kene iki yo panas lho asline. Lah kok saged? Lah witekno wong lanang yo diblosong dase ini malah kayak Oh, ngomong. aduh Mas Mondol astagfirullahaladzim. Blas aku kemedun uduneh aku ki engko. Lah napa? Lanang to tibake sampean niku. Tibake lanang kok. Kula wau ki ajeng mlebet mriki nggih ewuh lho. Kok saged Lah. ewu? Ewuh nggih anu titip. Maksudnya niku arek mlebet mriki ngoten niku ewuh. Lah kula salim wong lanang ki sing lanang ki ngene, salim wong wedok sing wedok ngene. Lah kuwi terus arek saliman karo sapa? Anak wedok do ngene. Kabeh ora nampa. Lah iya. Wah ya angel ngene iki. Winginane melok salat Idul Fitri yang repot ning kancane kok. Kok iso repot? Awar jamaah lanang, oh, kono lho wedok no, awar wong wedok, kono lho. Akhire dhek ning ngisor wit gedang ijen ngono dhek. Ora duwe anu blas, ora duwe jamaah. Nggih anu Sampeyan arep takon apa? niki lho kula niku kan bingung Masalah apa? masalah sembahyang Nggih. menghadap Tuhan Hmm. gitu. Lah pone kula niki kan jane iki yo asline lanang. Heeh. Niki jiwa kula niku wedok. Jenengan demek to jiwa kula niki wedok. Saestu. Demen tondal. Moh. Lah ngopo? Ngene lho wong didemek ya ora meteng kok iso. Ya maksudnya mau nek didemek ya dikaro diremet bareng. Wong edan malah. Dang. Wong diremet ki malah
Oh iya Ngapa? jiwane jiwa wedok. Nggih to. Tapi Iya. asline. Tapi asline lanang. Oh. Nek didemek kene wedok, nek didemek kene lanang. Ora pareng kok iso. Terus karepe sampean? Nggih menawi ajeng salat ngoten niku ki kedahe ngagem napa? Menawi kula niku ngagem mukena, apa ngagem sarung, apa nganggo layar, apa nganggo Pripun? terong. Pripun ngoten lho. Nek bingung-bingunge wudo ae. Lho ya ora ngono wis Nggih, jenenge niki nggih bedang ilmu kok, Mas. bedang ilmu Nggih. awake mumpung ning pondok Mergo nggih. napa niku kawulanipun Gusti menika wau Nggih. maneka warna. Nggih. Nggih. Enek Menika sing- kedahipun kados pundi? Model ngeten-ngeten iki, bareng niki termasuk makhluk lho Mas ngeten iki. Nek cara kula lho nggih niki penemu kula lho Nggih. nggih. Sampeyan lahir cenger ki dikodratne dadi wong lanang. Nggih. Nek salat manembah utawa nyembah wonten kersane Gusti Allah, ya tetep kaya wong lanang. Mas yo sampean sering macak wedok. Oh, berarti Itu ngagem- kan karya golek Iki pagawean. nggo golek penggawean, nggo Oh. golek pangupa jiwa. Tapi kan asline dalam sehari-hari kowe iki kan lanang. lanang. Kodrate lanang. Kodrate lanang. Nah, padha anak kula nek nganggo jilbab tak taboki, Mas. Lho Mas, Mas yo aja to Mas. Wong ki kudu apa ki aurat iki kudu dijaga. Kanggo jilbab ya ora apa-apa, Mas. Malah apik kok. Malah apik. Sing Kok duwe malah anake ditabok. sampean apa aku to jane? Sampean Sampean. tapi sampean iki kliru wong anak jilbaban kok sampean tabok. Malah Itu salah seneng sampean. Salah pripun? Lah ditaboki anake. Lho, lah ning anak-anak kula dhewe kok. Tapi nganggo jilbab kan kudune ya oleh to Mas. malah Malah seneng apik. kok. Sampean iki pripun to? Pripun? Seneng anak kula dadi banci ngeten iki. Lah anake sampean Lanang kok. walah. Lah iya. Alah. Ya bener kuwi gak oleh lah pone wong lanang jilbaban ora. Lanang ngene didhisikno. Lanange iya. didhisikno Pak Sugeng. Gelo aku suwe. Kadung metenteng e. Kadung kene metenteng bae lanang. Wah. Nek ngono sampean iki ya ora mung sampean tok akeh lho tunggale ngene iki. Nggih. Enek Mbak Betty, Nggih. enek Mbak Bella. Nah. Terus wingi lagi bar dadi manten Kajeng ki dimirengke. Mbak Titis. Nggih. Mbak Titis no kan asline ya banci ya. kan? Titis Kok wedok. coba? Lah iso Wedok nyuara. suarane lanang. Iso nyuara wedok lho dek iki ne. Ya, Dek apik lho suarane wedok. ya asline kan ya wedok kowe. Oh wedok to tak kira lanang. Wedok, mung iso nyuara lanang. Oh tak kira wong lanang iso nyuara wedok ngono dek. Mm. Lah niki swantene nggih sae to Mas? Yo, jogetipun sae, suwantene sae. Napa nggih? Nggih. Ya dites tuh nek ngono. Iso lanang, Napa, iso wedok. Nembang napa, nembang napa. Ning nembangi teng riku. Ha, nggih mergo panggung niki. Nembangnya teng mriku. Nembangnya teng mriku. Ya. Nggih. Lho aja teng kono tembak kono lho nek kono cedak. Bapak-bapak. Oh, emah aku meteng. Nah, alah. Yo enterane yo kemayu yo macake nganggo makrumah. Iki tanggane Gus Kamto iki. Wong lanang kok Iya. gimbal kunir. Iya. Iya. Ngaturke apa? Anu kosidah Mas. Weh. Weh. Oke. Wah, cocok ana pondok kok. Tak deng-deng tak. Monggo. Tak, tak. Jadi, nyanyi so kita. Walau itil hey itil hey. Sik. Sik. Kowe kok gak jelas to iki. Iki arep nembang apa? Kosidah. Lah kok sida tabane ya wis bener to nek terbangane dumprak, Lah, nggih. prak dung-dung-prak. Mas coba. Prak, prak. Walau itil hey itil hey. Yo joget apik. Walau itil Stop. Lagune iki lho endi? lah engke. Piye? Walau itil Balotok ae kerine aja. Lah ning TikTok ae ngono kuwi lho Mas. Ora pareng lagu kuwi, ora lagu hadroh, ora lagu qasidah kok. Lagu qasidah. Contone kosidahe indung kepala indung. tak di sini mendung, anak siapa pakai kerudung, mata melirik, kaki kesandung, ngono ke lho. Oh ngono. Wak tambir. Ngono lho. Oh berarti Magadir kowe. Magadir wak tambir. si iku wau berarti mboten angsal. Kudu ora kuwi lagu sing apa ngono lho. Ya nek aku liyane Mas. nek anu, Apa? Mas. Anu apa ya? Selindro Mas. Slendro. Oke. Nggih. Niki mengke wonten ingkang badhe nyumbang lagu lho Mas nggih. Oh nggih.
Nggih, terus Gus Ratno nggih lenggah iki Oh nggih diaturi minggah. nggih. Aku tak duit karo blokok moncrot ki ya, Mas. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono. Oh, ya monggo Kakang blekok cemet. Anu Roro Jonggrang ya, Mas. Oke. Kalau jonggrang kok lali janjine. Roro Jonggrang mawon. Oh nggih. Aku Roro Jonggrang sampean Roro pikir ya, Mas. Kencing manis. Nggih. Yo, lara jonggrang. Nah, salah bar dadi manten kaya wis kendang to, Mo? Sanes. Ngomong sapa? Oh, murite. Urite somo. Niki Mas Pandu. Oh, Mas Pandu. Nggih, Mas Pandu pengendangipun Mas Bayu Nggih, Waji. murite berarti murite. Urite somo. Delalah Mas Bayu Waji leren. Nggih. Anu niki ngapunten Napa? dicepot oleh apa iki? Alah, angsal Ya, aku- cepoten sandase. Lah aku mulai godase sapa? Ganti nendas truk lho Kowe nerak. ngono wae apik. Lho ganti nerak ndase mondol. Heeh. Anu, Ya. tak cepot sik Mas kayak ning jero neraka aku malahan. Lho. Berarti setahun ning neraka. Lah lanang kok. Ungkep masalah. Wong lanang kok dadak kon jilbaban. Mandhe udu aurat lho ya. Iya. Enggak ana blangkonmu lho ben dinggo ngono. Ngono ae lah. Ah. Aduh le. Ngene kan malah yo ketok lanangmu asli. Aku kayak pramugari ya. Iya. Ngono lho Rul, Koirul. Aja mbok omongne jenengku lanang kok. Koirul. Lagune apa? Roro Jonggrang Mas, Jonggrang Mas. Nah. Iya, lara Oke, jonggrang. oke. Oke. Yuk, sentak. Tek mutuk notekku. Tek mutuk notekku. Gonmu gandul, gonmu gandul, gonmu gandul, gonmu gandul. Ya ampun. Kabeh gandul, gandul. Tekmu. Gandul, gandul. Asik. Asik, asik. Ya. Nenololing. He, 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 he. He. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Yo. Mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat-tobat kowe wanita. Asik. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Marmaya. Aku duwe aji sekti
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Aja tengah lumpur Barang iki Aku kudu rangkul Bela pati Angkas Prabu Kutala Aku sedang lakuhi wana segera tobat kowe wanita Asik. parang ora ngerti yen Bandung lanang jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bangawasa Rara jembreng manungsunku aja kapandung Aku duwe bebono Candi Sewu Sewengi kudu dadi Yo jonggrang panyuwunmu tak turun Matur nuwun. Wah. Hebat. Inces. Ora mantra-mantra nek asline Piyayi Kakung ning iso nyuwara wedok. Nggih. Hebat. Wah, wis. Reptaning jeung Sunan Kalijaga. Ingsun tasaline zat kang maha suci kang hamenang hamurba hamisesa
piyayi nak wicaksana. Nggih. Nggih panyuwune Gus Ratna, lah elok tenan. Tembang ingkang mengku perlambang. Tembang menika jarwa dosake tembung ingkang mawi perlambang. Nggih. Lanipun kados ilir-ilir menika kan luar biasa anggitanipun Njeng Sunan Kalijaga. Wah, hebat. Wah, niki lenggah napa tesih teng mriki? Nggih mriki no. Lho wonten ingkang badhe nyumbang lagu napa Nggih. dipun keparengaken? Nggih. Mas sapa to Mas sing jare arep nyumbang lagu diaturi rene coba. Nggih, napa bae? Mboten, enten melih sinten. Niki wonten Mas, panyuwunan. diaturi kene, Nggih. Mas. Kula wacana riyen nggih. Pesen lagu nggih, lali janjine takbir kepalsuan dari santri Ponorogo. Lho, wonten. Nggih. Sapa Mbak? Sapa Mbak? Nggih. Mbak. Terus wonten melih panyuwun lagu lamunan iming-iming dari santri Mbeling. Ya. Nggih. Sinten Mbak? Nika wonten ingkang badhe nika Mas. Sepote, Cok. Yuk. Sepat. Ya, sepot. Hei. Nyumbang lagu ya blongonan. Ku eneng juga kan. Beta, tolong antar saya. Sendiri. Beling tenan iki. Iya. Beca, tolong antar saja. Wah, Mas Pentul tilasane Mbak Entri. Wis Mas Pentul ya kayak gak pentul to ki? Oh, duduk. Jajal sik, Nur. Aku apal karo Pentul. Pentul cukurane mesti anu. Anu dhuwur. Enek kunjunge. Enek kunjunge. Pentul kertas to sampean. Nggih, Mas Pentul, Mas. Pentul Tilasane. jiwat. Nggih. Tilasane Entri. Entri. Entri Mbah anu nika tukang kendang. Nggih. Alah, Pentul we. Wi Pentul we. Duduk, ngaku. Mas. Ngaku ora. Tonyo cangkemmu we, kudu Pentul we. Duduk. Alah Pentul. Duduk. Sik, sik. Pentula to. Blangone buka, jajal. Ah, Pentul. Pentul. Pentul iki. Iki aku. Ngaku Oh, ae nek nek gelem Pentul. ngaku. Pentul Pentul iki. iki. Nyumbang lagu blangkonan. Pentul iki Pentul bojone Entrik lho. Bojone entik ta we? Duduk. Lho, lah cukuramu ngono lho. Ngono Iki mek padha cukurane tok. Walah. Iki. Arep nyapa? Eh. Arep nyapa? Iki cangkeme sing ndi to? Ada apa ini? Ada apa ini? Jan, kayak- Kita beresani para tamu. Tata dekek sini. Lah iki lho cangkeme. Kayak Upin Ipin lho wong loro. Betul. Ya ampun. Wer nembang apa sing kekinian lah sing ana. Anu Mas, katresnan sejati. Katresnan Wih. sejati. Ah, Duet karo Mbak Niken ya. kali Mbak Niken. Wong nggih. Iya, nggih. mangga Mbak Niken. Sejati. Katresnan sejati. Minggira kondol kowe iki. Ya. Ben iki pentul iki lho benan. Ya. Entruk wis sehat to, Entrik? Ya mbok mati ya. Oh, krungu diseneni kowe. Seneni kowe. Ampun. Streaming ini iki. Gak dong. Piye Dang Rizal? Apa kowe lagune apa? Katresnan sejati. Oke, langsung musik apa sekoral? Musik. Ya. Musiknya yang itu Mas. Walah. Iya. Heeh, nggih. Nuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Menika pancen dipun ajaraken tirakatan. Nah, ngoten. Sinten teka keparek lobak sarore carat bareng carat bentek sebarang carat lo.
Gawat masa depannya. Sap. Nuwun sewu. Enek sing ganggu gawe, nuwun sewu enek sing ganggu gawe. Kok iso mangke ngene? Aja ngono Mas, caramu. Wah, ganggu gawe iki wis. Wah iki Nuwun sewu. dadi iki. Mik. Dadi iki. Dang. Ma, dang. Iki sapa iki? Aku mbae. Oh iya to Mas. Wah, maine ngono modele. Wah, anu Mbah, aja nganti ganggu gawe ya. Metu saka jiwa ragane lodong ya. Anu ya, metu ya, aja ganggu ya. Metu Mbah, Metu ya. Kembang. Moh pahit, Anu dupa. ora enak. menyan. Ratu Yan. Rawon. Enak kerupuke gak? Wong etian. Enek kerupuke enggak. Basa rawon kowe. Oh Mbah metu nah. Mbah, piye anu ya? Aja ganggu gawe ya Mbah ya. Nyapa? Ngesakne lodong, Mesane Mbah. lodong lho. Jaluk soto kebo. Mau wis disiapi soto kebo ngono kae. Ndang ngalih ya aja ganggu gawe ya. Moh. Tapi gelem malih nek dikapane. 200 sik. Heh? 200 sik. Lah sing gowo ya sapa lho? Gus Aku Ratno ra kae isih ora ya Pak Ratno? Aku ora duwe lho. Aku ora Tambani duwe. nganggo banyu iki lho. Sik sampe. Kelo. Mbak Abah Yatno kalau ketoke kok anu kelo. Abayatno 200 bah. Wong etian. Demit to apa to Iki iki? demit tok duit. Demit kok isa. Abayano sareng kalawan anu Mbah Sarni kok. Bayatno 200 tak nggih depo. Kok depo ki apa? Ora. Kelo. Iya. Siapa ya sing anu kira-kira. Tambahane tondel nek kowe iso. Aku yo ora iso. Alah biasane kelo kowe kelo sluman slamet kelo mumpung enek kelo. Japani ngono lho paling ora ya sluman slamet debok bosok leak-leok gale-gale. Slumun selamat Mikir debok cilik, bosok mikir. leak-leok teko welas teko asih mlebu alas matane ilang sisih. Wes. Jelas iki mari jelas. Mari. Tuh gentak. Nek trimo lodong jek rung enek apa-apane. Ndol atasi ndol. Trak tundung. Alah. Ora to. Jelas dadi. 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 Kabur. Dadi Mas. Hey. Kabur.
Dadi apa wong aku etok-etok mbok siram tenan. Ora kaya mantun dadi to. Ora. Lah tak kira dadi. Ya ampun. Adus neh. Lah ya kaya wong dadi kok. Wong aku etok-etok malah disiram tenan. Jadi kira tenanan apa pancen Tak kira kaya lodong mau klebon tenan. Ora. Lodong bareng disemprot anu nganggo banyune mondol. Oh ambune. Lah ya buacin ngono lho. Masa to? Kowe kita. Oh iya. Oh iya. Oh gundul-gundul jalan.